komen dope. Apa yo sampean-sampean iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho Bagong nganter mriki sok nyuwun. Kok malah do Ndara Werkudara dimonggareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek gareng mati, ikhlas nek Petro mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimonggareng napa durung? Durung. Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewa niki. Apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Kowe lah dalah. Iya, iya. Semana aku njaluk pamit tak mbirani nolo gareng. Saman tau durung dilabuhi nolo gareng? Durung, durung masa dilabuhi. Saman krasa mboten zaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut gareng. Saman makke mboten gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora gareng-gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Neng dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike gareng neng kono kuwi? Wah edan. Sing ngono aku dilabuhi gareng. Wah keparat. Kowe ora omong ora tulung ajare. Wis tau dilabuhi gareng ora? Gareng iki anakku. Waduh klen kowe. Wah saking mempengku. Petro kowe kena ngopo? Omonga sing cetha. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gak tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Bayap truk meneng matura sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Ngopo? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngopo-ngopo kok nutus sapa ta kowe iki sini tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong, rene, rene. Rene, rene, rene. Ngopo ya, Mas? Mas-mas sapa? Kowe nutuk ndasku, ngono to. Nutuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Dara Janaka Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo Kakang niku kurang ajar Petro. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Om Sekar Kadung Oh
Kanugrahan wujuding negari Gendro Prasto tumlingga sak mangke Yai Prabu Puntadewanipun lenggah dampar wonten negari Ngamarta dangu sangsaning dangu saya wimbo kuncoro negari Ngamarta kalukengrat Hanjayeng Bawono nadyan jembaripun negari Ngamarta menika bersasat namung sapro sekawanipun negari Ngastina nanging kuwatir raosing manah kula dangu sangsaning dangu kuncaraning negari Ngastina menika badhe kendhe dhateng kuncaraning negari Ngamarta ketitik sampun kathah para kawula ingkang sami nilar negari Ngastina tumuli ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa bawan dika ngertos piyambak kamulyaning Pandhawa menika tumrap kula dados sengsaranipun Duryudana ya lair ya batin mila nadyan jagat menika sampun sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek monggo anggenipun sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana sampun kula tetepaken bilih Pandhawa menika nadyan kadang kula piyambak nanging gesangipun para Pandhawa menika mujudaken kelilip tumrapipun Duryudana tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan boten lega raosing manahipun Duryudana menawi dereng sumerep Pandhawa menika ngathang-ngathang dados badhang Pandhawa sirna saking lumahing bumi kuruping langit monggo dinten mangke sumebar warata saindenging jagat bilih para Pandhawa nedhi ambangun negari Ngamarta menika saya damel bingung raos ing manah kula saya damel kodeng manahipun ingkang putra ing Ngastina Pandhawa ingkang nembe kemawon lenggah dampar Yai Prabu Punta sak kadang kadean nembe kemawon mangreh kawula negari Ngamarta menawi dipun tanding kalian pun Duryudana menika ngibaratipun bumi langit kula sampun ngasta bawa perintah negari Ngastina mataun-taun ewadene Pandhawa nembe kemawon dados nalindra ewadene indak ing negari ngelangkungi dhateng negari Ngastina kawontenan ingkang kados mekaten menika ndadosaken bingung raosing manah kula mila tumuli kula nglempakaken sanggyaning para sepuh supados dinten sak mangke gawe srana Pandhawa aja nganti kelakon nggone bangun negara Ngamarta angka loro syukur bagi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit menika ingkang kula jangka Paman Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nuwun sewu nggir jebul mboten kanthi kanyono-nyono penggalih paduka menika sami kalian manahipun ing abdi kepatihan sareng kula mireng bilih para Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta menika tumuli manahipun ing abdi kepatihan menika kuwatir inggih krama setunggal mangke para Pandhawa saya Hanjayeng Bawana Pandhawa saya kalukengrat satemah kathah para kawula ing sami ngiyup dhateng para Pandhawa ing mekaten andadosaken kawula Ngastina dangu sangsaning dangu badhe telas krana sami ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa menika nggeringin dadosaken kuwatir raos ing manah kula syukur menawi jengan diku anak Prabu tumunten gadai raos ingkang sami kalian ingkang bapa ing kepatihan malah dinten sak mangke saking pemanggipun ingkang bapa ing kepatihan pepanggihan menika rinantam supados sak mangke manggihaken srana Pandhawa menika gagar anggenipun badhe ambangun negari Ngamarta angka kalih syukur menawi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit lha ingaten pemanggipun paman sami kalian pemanggipun ingkang putra Ngastina menika nggih samangke kula nyuwun dawuh
Srana menapa ing kedah katindaken supaya Pandhawa gagar wigar anggone bangun negara Ngamarta. Luwe-luwe sapa ingkang saged lan bisa gawe srana sirnaning para Pandhawa? Menika kula borongaken dhateng para sepuh ingkang sampeyan jenengi lenggah. Nyawa-nyawa jimat kula nggir, semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nuhun sewu. Nadyan manahipun ingkang bapa nggadahi ras, raos sewas lan kuwatir. Namung babakan iku pertikel anggen paduka paring dawuh supados dados sarana purunging Pandhawa mbangun negari Ngamarta agengipun Pandhawa sirna. Nuhun sewu. Bloko suta blak kotang terus terang inggih menika ingkang angel dipun jangka, menika ingkang angel dipun jangkah. Sabab lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak kula lan paduka anak Prabu damel karti sampeka sirnaning para Pandhawa tartemtu boten saged kaleksanan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten dumugining pejah nanging malah nemu kanugrahan. Menika lungguh ingkang dadosaken ingkang bapa bingung raos ing manahipun ingkang bapa ing kematian Paman Hari Sengkuni wonten dawuh nadyan bingung penggalih panjenengan mestine patih menika duweni go pertikel ingkang dipun unjukaken dhateng nalindranipun. Kula nyuwun paman ingkang kebak ing rehiku pertikel dinten samangke kula aturi paring dawuh pripun carane supaya Pandhawa aja nganti lono uripane ing jagat. Pandhawa aja nganti saya kuncara yen to Pandhawa saya kuncara bakal ngendih marang kuncaraning Duryudana ingkang mekaten dados kesengsaraning manahipun ingkang putra Ngastina. Adih nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka tumunten meksa dhateng ingkang bapa kula dereng saged munjuk atur ewa semanten wonten ing pahaman Datulya negari Ngastina menika mboten namung ngabdi kepatihan piyambak nanging wonten kakang Penemban Durna ugi wonten anak Prabu Karna ing Awangga. Monggo paduka latur nyuwun pemanggihipun kakang Penemban Durna menapa kakang Prabu utawi anak Prabu ing Awangga supados sak mangke caos sigo pertikel dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Bawa Durna wonten dawuh nggih menggah pemanggihipun Bawa Durna babakan raos pangraos kula ing mekaten menika kala wau miturut bapa Penemban Durna kados pundi? Oh nggih menawi dipun kemarengaken kula munjuk atur sapa paduka anak Prabu Ngastina kula mboten badhe nglepataken dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina jer menika sampun kamanungsan tegesipun menika sampun satrepipun menawi paduka menika nggadahi raos kuwatir salebeting penggalih jarakan jengandika menika nganggep dhateng para Pandhawa menika mboten sederek malih nanging sampun mujudaken satunggiling satru utawi mengsah tumrapipun anak Prabu Ngastina. Nggih, Bapa Durna. Mila menawi jengandika lajeng gadhahi raos kuwatir babakan Pandhawa anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Menika sampun satrepipun lan jengandika nggadhahi pemanggih damel srana supados sak mangke Pandhawa gagal nggone mbangun Ngamarta angka kalih Pandhawa pejah. Menika ingkang dipun jangka dening anak Prabu Ngastina. Kula sumanggahaken Bapa Durna anggenipun pados srana supados Pandhawa enggalo sirna saking lumahing bumi krep ing langit. Nuwun sewu, Ger. Janipun menawi Pandhawa gangsal menika mboten gadahi kekiyatan menapa-menapa lan pemanggihipun winates. Namung wonten ing Pandhawa menika tansah dipun nampi-ngampingi satunggiling titah mustikaning jagat inggih menika setunggal Nata Ndarawati, angka kalih inggih menika wong loro saudon telu saurupan ingkang nyatanipun piyambakipun menika namung derajatipun gedibal nanging ageng dayanipun tumraping para Pandhawa. Sapa kakang? Lho, anak Prabu Darawati karo Semar Badranaya Dipati. Ngono ya, nggih. Pandhawa nek tanpa diampingi dening Nata Darawati kan Semar Badranaya. Oh, Pandhawa menika mboten ndadek kekuatan apa-apa, ya mung wujud satriya lumrah ngono wae. Neng gandeng diamping-amping karo Nata Darawati sarta ning Semar Badranaya mula ora jeneng mokal yen to Pandhawa anak-anak kula Ngamarta menika manjila gesangipun iga pertikelipun kathah ning dudu iga pertikeling para Pandhawa iku iga pertikeling Nata Darawati lan Semar Badranaya. Mula ora aneh jaman nonton lakon Semar Boyong biyen kula ketayalan Boyong Semar kepengin Boyong Badranaya supaya ngomong marang para Kurawa ning nyatane gagar wigar tenantuk karya Semar nemtokake ngomong marang para Pandhawa ya wis tegese kuwi
kanugrahan tumraping para Pandhawa. Ngono ya Kakang, Dipati. Wis sampeyan mang niteni jaman sampeyan gawe sirnaning para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa. Nalika bali golo-golo obong-obongan ning kutha Waranawata. Semar sanake ya ning kono. Pandhawa tanpa diampingi dening Semar tangelamun Pandhawa iso lolos saka bebaya geni. Ngono ya. Nalika Bratasena dikon babat Wanamarta, satemah Pandhawa entuk negara Indraprasta. Semar ya melu ning kono. Nek tanpa Semar, Bratasena mesti mudhar ning Wanamarta. Ora ana wong sing kuat mapan ning alas Wanamarta, sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Nggih. Leres Kakang Dono. Lah nggih. Mula gandeng sing dadi kekuatane Pandhawa niku Sinuwun Darawati kali Semar Badranaya. Nah, panjenengan wis iso mestekke nek kekuwataning Pandhawa menika mapan ana ing Nata Darawati lan Semar Badranaya. Saka iku pertikel kula kudune nek arep mateni Pandhawa kudu iso mateni Nata Darawati karo Semar. Ah, gene pinter. Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek mateni Nata Darawati kalih mateni Semar niku carane pripun? Mboten wonten carane. Lho kok mboten wonten carane? Lho, tegese angel dijangkah patine, Dek Pate. Sinuwun Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Mula ora aneh nek luput senjata tawa, tegese ora kena dijangka patine Nata Darawati. Ngoten. Nek kejaba saka niku, nek pancen ora iso gawe patine Nata Darawati, ya liyane sing ngamping-ngamping karo para Pandhawa, Semar Badranaya. Nah, Semar niku derajating batur. Saniki kula tak takon karo Kakang Mrembat Durna, pripun carane mateni Semar? Carane ya angel. Mboten sampeyan niku jane niku ngendika kok ning kok mbuntokke pengendika sampeyan dhewe ora ana jalan keluare niku pripun? Lho pancen angel lho Dipati, nuwun sewu. Sampeyan nek pancen urung priksa kula caosi priksa. Semar iki toke batur. Ning nika ya dewa ngejawantah. Nika malah kakange Becara Guru Sang Hyang Ismaya. Ngaten. Dadi Pandhawa nika entuk kebejan diamping-amping karo Nata Darawati, diamping-amping karo Semar Badranaya. Mula Pandhawa angel dipateni. Ngoten nggih. Nggih. Saking ngeten mawon. Mboten sah mikir Nata Darawati, ora usah mikir Semar Badranaya. Nek cara materi Pandhawa menika pripun? Oh, nek tanpa ana Nata Darawati, tanpa ana Semar, Pandhawa menika gampang dipateni. Gampang dipateni. Ngoten nggih. Pun dinteni mawon, mungkin nek lengane entek rak mati dhewe. Sampeyan ampun ngomong sembrono lho. Kakang Dono niki wau apik banget, penting kok sampeyan kok dadi gleceh sak winake dhewe. Nuwun sewu nggih Dipati. Nggih. Pandhawa nika nek ajeng mateni para Pandhawa niku aja di mboko siji. Niku angel patine. Ngoten. Pandhawa niku nek dipateni mboko siji angel matine merga nuwun sewu ujaring para sepuh, ujaring para kakek-kakek, ujaring para panata gawe nyebutake Pandhawa niku ora iso dipisah-pisahake merga nika raga lima nyawa siji. Raga lima nyawa siji, raga lima nyawa siji. Niku perlambange wong urip meneng alam padang. Puntadewa niku perlambanging sabar, nrimo, ikhlas, asih, tresna. Niku perlambanging si Puntadewa. Nggih. Werkudara niku perlambange wong sing duwe kasantosan, wong sing duwe kekuatan. Wong sing ora nate mingkuh saka napa kemawon niku perlambange Werkudara. Janaka niku perlambanging nepsu. Menungsa urip meneng alam padang niku kedurungan nepsu pirang-pirang niku lambange Janaka. Mula Janaka niku nek teng dunia pewayangan nggih niku seneng rabi niku perlambange nepsu birahi. Oh ngoten. Nek kula sedewa niku perlambange lahir lan batin sing manunggal dadi siji. Lati-ati pakarti nyawiji niku nek kula sedewa. Mula wong sing iso maca karo para Pandhawa niku janjane Pandhawa niku lambange wong urip ning alam padang. Nek arep mateni karo Pandhawa mboko si niku wah tangelamun telakone sampean kelingan dek jaman ngapusi Bratasena anak kula murid mang demi terus mang cemplungke enten sumo rupas nggih ta nggih. Bratasena mboten tekaning pati ning malah entuk tirta rasa kunda. Sapa sing ngombe wujuding tirta rasa kunda kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko nek ngombe entek sak kendi wuwuh 100 gajah. Werkudara entuk utawa kuat ngombe 8 kendi tegese Werkudara niku kekuatane 800 gajah nek nesu.
Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nalika Werkudara kula dawuh supados golek banyu suci Perwitasari, nggih ta? Nggih. Niku jane nggone ora teng segara. Ning merga kula niku manut karo omongan sampeyan supaya Werkudara tekan ing pati, kula apusi nyemplung teleng ing segara. Ning merga Werkudara niku duwe kapercayan karo Begawan Durna. Gejeneng percaya niku iso nuwuhake Werkudara entuk kanugrahan ketemu karo Sang Ruci Bathara. Tumuntun pikantuk tirta pawitra maning suci. Monggo janjane niat kula ming manut karo sampeyan supaya Werkudara tekan ing pati. Ning dilala Werkudara malah entuk banyu suci Perwitasari. Dadi sing entukke Werkudara banyu suci Perwitasari niku senes sampeyan. Mboten kula. Sampeyan ora ngerti nek teng segara niku wonten Dewa Ruci. Mboten ngerti. Ning mergo Werkudara percaya karo bapak gurune. Napa-napa niku nek dilambari kepercayaan niku bakal iso. Oh, iso nemahi kok Dipati. Nggih, nggih Kakang Tuna. Sing jeneng tatu suwek mongko gedhe nganti metu akeh banget niku nek percaya karo wit mandingan. Nggih. Niku dimamah dipopokke ya mari tenan, ya bampet tenan. Ewadene nek ora percaya, lah mbok tekan tambani nganggo apa wae mesti ora bakal mari. Nah dan sampean niku lara, nuwun sewu lho niku cara modern disuntikke teng dokter. Sampean wis maido karo doktere, ya ora mari. Ngoten nggih. Nek sampean percaya, oh nadyan urung kok disuntik. Lagi diperiksa wis sampean wis mari kok. Urung ngombe obate. Lagi didumuk doktere wae mari, saya doktere wedok. Ah. Mesti mari. Nggih. Mesti percaya sampean. Mesti percaya. Niku bab kepercayaan. Mula babakan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu kedadipun petung nganti manahing keganep. Kedadipun petung, aja nganti sembrono, aja nganti sakepenake dhewe. Nek nganggo karti sampeka, oh, Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Nek sampean nganggo karti sampeka, cara sing manggunake cara biyen-biyen jane Pandhawa niku wis do ngerti. Ning mergo ora kepengin gawe gelaning wong tuwa, Pandhawa mung manut jroning manut kanthi tata-tata lair lan batine, mbok menawa ana apa-apa. Mula Pandhawa ora tau tekaning pati mergo wis ngerti. Ngoten nggih Kang. Nggih. Jaman ajeng mangobong niku Pandhawa ya wis ngerti. Buktine Dewi Kunti Talibrata weling karo si Bratasena. Bratasena, adi-adimu kakangmu do turu kabeh ke pati, kowe aja turu mergo rasaku ora kepenak. Ngantuk kaya ngapa melek ya ngger. Bratasena saguh, mula nalika mangobong bali gala-gala mbiyen Werkudara Bratasena niku sih dereng tilem teng jero pesanggrahan, mula adi-adine sak ibune sak ponakawan disaut digawa mlayu. Lho niku jane wis do ngerti. Sampeyan niku ketok ya apik-apik ana ngarepe Pandhawa niku jane wis do ngerti nek sampeyan niku panjen nun sewu. Sing arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Oh, Duna. Wonten dawuh nggih. Kula mboten kepingin sampeyan cerios babakan kesaenanipun para Pandhawa. Mriku damel sakit manah kula. Pandhawa dikaya ngapa mriku namung menungsa lumrah sami kaliyan kula. Kaya menapa panjenengan mriku tansah ngedingalaken kesaenanipun para Pandhawa yen kula Bapa Durna Lemulang sarta Lingrengku Siswa Kurawa lan Pandhawa mriku banjing ing panciladan. Oh, mboten nggih, mboten. Mboten. Kula matur kados mengkaten menika kala wau mboten kok kula menika ngapik-apik dhateng para Pandhawa menika mboten. Ning kasunyatan kados mengkaten mila samangke kula suwun kanthi sanget supados para Kurawa menika tansah nulat dhateng para Pandhawa supados dados satriya ingkang tamtama, satriya ingkang teguh timbul ing swasana menapa kemawon. Niku jenenge sampeyan ngapik-apik para Pandhawa, ngelek-elek para Kurawa. Lho, nyatane pancen beda banget kok Dipati. Kurawa karo Pandhawa iki beda banget. Nek pancen beda, sing salah dudu siswane. Ning gurune aja ngawur, aja ngawur. Aja sakepenake dhewe kowe ngarani guru ya tak anggap elek. Nuwun sewu, nyatane dadine kok beda. Dadine beda ki perkarane lek nampa ilmu sakepenake dhewe. Lek nampa ilmu murid-murid kula. Nek Pandhawa niku nampa ilmu kanthi apik kanthi becik, mongko ya tuwajuh Pandhawa tak nek ilmu iki lakonana poso 40 dina 40 bengi karo Pandhawa ya dilakoni tenan. Nek Kurawa niku nuwun sewu, kon poso 3 dina wae ora kuat. Ndi sing ngakune mah. Ndi sing nek poso migren, ah werna-werna Dipati. Monggo nuwun sewu, sregepe wis sregep Pandhawa mbangane Kurawa. Sing jeneng Pandhawa niku nek kula ken mlebu jam 8 esuk, Pandhawa mlebu jam 8 esuk.
iki ana ngelmu guna kasantikan tinatah mendhat jinro menter tinumbak bengkong sinuduk putung setengah walu pendo sedakep teng meja kabeh ngenteni gurune Mas Tuti jaweng guru kula wulang kula tulis teng blabak niku yo dicatet kabeh do nggawa buku kabeh kanthi pepacah kaya aja nganti tumindak kaya ngene yo dilakoni kabeh sampean ora tau ndampingi Kurawa anak-anak sampean Kurawa jam 09.00 yo ana pelajaran setengah 10 kula mlebu urung ana wong mengenten Durmagati citraksa citraksi mejane dekke siji terus do adep-adepan do kiyu-kiyu teng sekolah napa kaya ngoten niku napa apik monggo nek kula wulang niku ya ming ana Durmagati ketoke sedeku ning matane merem blas ora gatekke iki lakonana poso 40 dina 40 bengi ngono do dilakoni citraksi niku kuat 40 dina teng senthong ora metu wong karo bojone ambo yo setahun nggih nggih niku lho bedane Kurawa karo Pandhawa kula ora beda-bedake ning kula matur apa anane nun sewu dik pante nggih sing jeneng Amarta kok saya menjila menika mergane padha sayuk rukun tunggal cipta rasa karsolan karyane tetunggalan antaraning pengarep lan para kawula menika manunggal dadi siji mula jenenge manunggaling kawula lawan Gusti Pandhawa caket kan para kawula, pendak-pendak Pandhawa menika caket kan para kawula, nyedhaki ati ning para kawula. Kawula ya caket karo para Pandhawa. Mula ora aneh nek negara Amarta iki saya apik, saya menjila, saya kuncara. Saniki mang gagas. Napa tahu sampean dadi patih cedhak kare para kawula? Mboten tahu, nggih ta? Mana saja sampean iku nek karo kawula sing ngurada ora duwe, wah le ngece sak winake dhewe. Kula kerep lho karo sampean menehi dus-dusan teng ngene kawula, nyok dipangan. Mangane ngelih. Napa kaya ngene iku watake patih? Derajate beda. Derajate beda rak teng donya. Nun sewu, sesuk sampean nek pun sowan ngesane Gusti, derajat pangkat iku mboten kanggo. Sampean karo para kawula niku derajate padha teng ngarepe Gusti sing Maha Kuwasa. Oh, sampean iku ora tau melu pengajian. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Dadi wis satrepe sing jeneng aja kok kawula. Kawulane ning negara Ngamarta niku nek rantune arep lenggah siniwaka niku pun jentrek-jentrek meneng kabeh mongko do lenggah kabeh sedheku mari telu ngestu padha dawing ratu ning nek ngestina cobi mang jajak mang gagas ratune wis lenggah siniwaka kawulane ya do jentrek-jentrek do omong-omongan dhewe do jelpi ora gatekke karo dawing Kalindra sak kepenake dhewe endi ana sing benake stagen di ana sing benake kemben. Alobok kok dienggo. Ayo kabar-kabar. Niku kawulane durung wiyagane. Tekan ngendi-endi. Sing jeneng pengrawit Ngamarta niku. Nek wis dandan niku wirane ya apik. Sandangane ya apik, ning nganggo iket ya mlenet tenan tekan dhuwur alis. Monggo nek di wis munggah panggung terus meneng kabeh ngenteni bukane si Bonang Bonang buka terus nabuh ora ana sing rame bar suwuk ya ora ana sing omong-omongan menengan paling ning donya metrokok meneng ora doting kedabikan ra karo karuan beda nek karo pengrawit Kurawa teko ning gone rung dimanggake mangan wis juwuk dhewe-dhewe iki Kurawa kuwi buah dinggo tamu jukuke. Ah, oh, sampe naik dhewe ora. Engko bar nabuh isih cenanangan, ngomong rono, ngomong rene. Jaluki rokok penonton, ayo wis. Kena lungguh panggung ning nyogok rokok, ayo. Kaya ngono kok arep dadi tresnani karo para masyarakat. Sindhen Ngamarta wae beda. Karo sinden Kurawa. Nggih lah tekan sinden ben kula oncai kabeh babar pisan. Nggih. Ngoten nggih Kang. Nggih. Kuwi beda sinden Ngamarta niku arep cacahe akeh, arep kebayake ora pati apik. Ning gandeng wonge niku apik-apik tenan tur dasare ya ngabekti karo nalendrane. Lungguh jentrek-jentrek niku ora ana sing ngomong, ora ana sing pripun-pripun. Ngetokke nek pancen niat nyambut gawe, anteng jatmika. Lambene digawe rada mesem men disawangi kepenak. Mripate digawe mblalak-mblalak men disawang ya kepenak. Cul gendengkur kabeh ya
muni karo kabeh. Ora ana karo karo mama. Niku ora ana. Nek sindenku ora apa-apa, wis gagas menika semarai. Nek ora gedhe atine jembar ususe dawa. Dawa gedhe atine to. Gedhe ususe dawa. Gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat nggawa sinden-sinden kula ora bakal kuat. Oh, nggih tenan. Ngerti wis linggo nang panggung ya. Wah, ibu dhewe ra karuan di sing setagene kurang kenceng. Di sing bengese kendledeken dibenake lan. Monggo terus do nyekel HP do selfie di sing lambene wisor dijokke sithik. Di selfie terus dipoto kirimke kanca-kancane. Malam ini ditekik temu wah. Apa rumah sana sambil mengikir rupanya malik nopo piye ta ya? Oh sambil mengikir rupanya ya ming podo ya ming kaya ngono kuwi kok. Aku jopo nek di kerok aku iki. Rada beda. Apa rupanya kaya ngono podo kabeh kok ora ana undangane babar blas kok mesti do foto do di. Ah wis marai. Sing bukae wis jelek. Sing deloke ming oh aku iki meneh. Nggih Kakang Durna. Nggih. Bawa Durna. Wonten dawuh. Kula mboten rembug perkawis pengrawit. Kula mboten ngrembug sinden niku dudu kewajibanipun Duridana. Nek kula ngrembug perkara patine Pandhawa niku pripun carane supaya enggal kalaksanan. Kakang Durna mang caos atur kersanipun anak Prabu Duridana supados damel lega penggalipun anak Prabu Duridana. Menawi Kurawa kemawon mboten saged lampahi, nggih. Mboten saged lampahi. Haket Jawi menawi Kurawa lan paduka anak Prabu menika nyuwun tulung dhateng sinten kemawon ingkang kekiyatanipun sami kalian Semar menapa dene Nata Ndarawati kula kinten menika nembe saged gadah pengajeng-ajeng bilih Pandhawa sirna margalayu nanging menawi namung kekiyatanipun Adipati Harya Sengkuni Bapa Durna tuwin anak Prabu Ngawangga oh taunana windanana mboten wonten ing saged ngawonaken para Pandhawa menawi tasih dipun nampi-nampingi Nata Ndarawati kalian pun Semar Badranaya sidem jroning pasewakan padyagung tanpa sabawa ang nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Ong Urdo kuro reka kiri-kiri Ronang guna magawiyo gelar Ong Ong Sidem jroning pasewakan nalika semanten nawung du Sungkawa nata ing astina Prabu Duridana jroning galih nalika semanten petang-petang pripun caranipun sepadosaken mejahi Sanghyang para Pandhawa dadah sakuling mangke sungkawaning nata ngastina nganti sumundul wonten ing kayiwangan dandang mangore mila tanggap Sang Hyang Pandhya Bathari Durga sigra tumiyup onyang madyaning negari ngastina karya jingak kang samya mulat alon tata trapsilanira ngaco makan astani rokale astani rokale pisan yang nganti kau magawe opronto yang nganti kau magawe opronto Oh
dosaken kagiat raos sing manah kula. Hyang Bathari Durga ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Kebare kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Pandya Bathari. Batobat, obat sode selikur dina. Duryudana tak tampa kowe ngabekti karo Hyangmu Pandya Bathari Durga ora liwat pangestuning mrene Hyang wae tanpa nono yonggir. Lho bendinga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu Pandya Bathari Durga, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Batobat, obat. Patih Sengkuni tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono ya Patih Sengkuni. Kula pundinga jimat paripit dayanana ing kasantosan. Oh, Pandya Bathari Durga, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pandya Bathari Durna tak tampa. Pangestu tanpa nono ya Kumbayana. Oh, inggih kula pundinga jimat paripit dayanana ing kasantosan Pandya Bathari. Duryudana wonten timbalan ing adau. Nganti gawe geger sangyaning para baju barat jim setan mriprayangan ing kemapan ana ing dandang mangore. Nggonmu duwe rasa sedih. Wekasan utuh marang para dewa, akarya bingung sangyaning para baju barat. Tumuli ulun budhal saka ing dandang mangore, prapta negara Ngastina ing wegati amarga pengin ngerti apa to kang dadi darunane dene mengkono rasa pangrasa mungkir. Hyang Bathari, ana apa Duryudana? Hesturipun gesang kula menika boten jenak. Gesang kula menika boten tentrem. Kula gesang wonten ing Madyabada menika ibaratipun kadidene ancik-ancik pucuke ngeri. Lire piye dene kowe matur ing kaya mengkono? Iye, sabab kula menika gadahi mengsah nadyan sami nyebat menika sederek kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan menika mengsah kula ingkang kedah kula singkiraken mboten sanes kejawi namung para Pandhawa. Monggo Pandhawa dinten sak mangke nedhiambangun negari Ngamarta. Kuwatir raos sing manah kula menawi kalukeng erat utawi kuncarane negari Ngastina menika mangke kendhih krana kuncarane negari Ngamarta. Tanpa rungo muspro tanpa gunanggen kula lenggah dampar negari Ngastina. Negari ingkang ageng tuwi ngagung. Nyatanipun kawon perbawa kaliyan negari Ngamarta menika angka sewisan. Dene ingkang salajengipun niat kula nglembahaken para sepuh namung damel srana supados sak mangke Pandhawa aja nganti lono urip ing alam padhang. Pandhawa ndang dicuncuk peto umuripun. Kula selak kepengin nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dados batang sirna saking lumahing bumi kuruping langit Hyang Bathari. Yana dewa yen nuntun wong abrang, wong abrang kasangsayan. Wong abrang kasangsaran. Oh, batobat, batobat. Duryudana, kula wonten paring adawuh. Ibarate kaya tetembungan tumbuh entuk tutup. Liripun kados pundi Pandya Bathari paring dawuh ing mekaten? Ngerti ya? Wis ana sawetara dina iki pancen aku kuwi nampa penangis anakku lanang ya kuwi Bathara Kala. Ingkang kepengen banget ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mongko ingkang denajab sarta diincim tanoli kejaba mung para Pandhawa. Mula gandeng kowe duwe niat gawe patining para Pandhawa kowe aja kuwatir ya nggih raja kuwatir. Dina samengko gandeng wis matur marang pon ibu. Aku sago gawe srana patining para Pandhawa supaya gawe lega atimu Duryudana jagat dewa Bathara Kanjeng. Aturaken panuwun ingkang tanpa pidhat. Dene jengandika Kanjeng Hyang sampun kepareng udaneni menapa ing dados niating manah kula Kanjeng Hyang. Iya, iya. Nanging kejaba saka kuwi. Nggone pun Hyang bakal mbudidaya kae patining para Pandhawa kuwi ibarate kaya dene Jer Basuki mawa beya. Ora ana wujuding kekayuan ingkang tanpa pambudidaya sarta tanpa prabeya.
kelobianipun menapa. Kula badhe sagah ngudaneni. Aku mong jaluk ya nggih, upama mengko Pandhawa kelakon tekaning pati. Sesa upama wis kelakon perang Bratayuda Jaya Pinangun tak jaluk kanthi banget. Kurawa ora bakal kelakon munggah ning kaswargan utawa ning Alamantara sowan ngersaning Gusti nanging tak jaluk kabeh kuandaning para sata Kurawa sokmane dadi balaning Bathari Durga dene kuandaning Kurawa dadi panganing baju barat piye sago ora Duryudana. Kados pundi paman pun dipun sagahi mawon mboten napa-napa. Kula bincang boten pikantuk margi. Sampun to, bincang menika sampun dipun aspal sedayanipun. Dados mergi menika padhang sedaya. Kuandaning para sata Kurawa dados panganing baju barat. Tiyang ingkang sampun pejah menika mboten badhe ngrasakaken dhateng raganipun piyambak-piyambak. Raga menika badhe dipun jur krana dipun pendhem utawi wonten petak wonten ing siti. Raga menika badhe dipun jur dening gagak dipun odol-odol dening satu kewan sampun boten ngraosaken dipun ikhlasaken kemawon. Eyang menawi namung menika pitumbasipun dipun sekseni kiblat papat segoro gunung isining rina wengi. Duryudana sak kurawanipun sagah bincang menawi pejah wonten Bratayuda. Kuandanipun dados tedhanipun baju barat. Bumi langit nekseni lho nggir. Ngantos panjenengan ngiklasaken dhateng raganipun kadang-kadang panjenengan piyambak dados tedhanipun baju barat. Oh, nuwun sewu nggih, menika lepat nggih, menika lepat. Wis sampean rasa kakehan gunem tanpa duna, Kakang Durna. Sampean mingkari nglakoni. Kusik, Dipati Kusik, aku ora nyorohke ragaku dadi panganing baju barat lho, Di. Nuwun sewu, sampean iku klebu Kurawa. Dudu, kula dudu Kurawa. Kula niku mung wong neneka, kula niku entuk pangkat derajat minangka dadi pendhita wonten negari Ngastina. Dadi kula menika sak jawining rangkah para sata Kurawa. Nek ngoten sampean ora lahir batin litresna karo Kurawa. Lahir batin ora, sampean ngandhake lahir batin kok ora gelem dadi panganing baju barat. Boduno wonten dawuh ketok lorek sampean lahir teng Ngastina, batin sampean ngrangkul Pandhawa. Oh mboten nggih, mboten mboten. Lahir batos kula menika sumiyo dhateng pangrepaduk anak Prabu Ngastina. Nek pancen lahir batin ora sandadak kakehan gunung tanpa guna. Napa sing pun kula ngendikake kudu kelakon lan sedaya kudu ngestu padha dawing Nalindra. Ora sah lola lole. Sampeyan ki mingkari manut kok angger anu ming lola lole lola lole. Pundi buktine nek sampeyan tresna kali Kurawa? Oh nggih nggih, nah ngaten. Kula namung dhewek kersa paduk anak Prabu Ngastina. Sumangga nggih. Kula Duryudana wonten dawuh eyang. Dina samengko aku njaluk pamit. Tata-tata ngraket cara supaya aku bisa gawe patining para Pandhawa luwih syukur bagi bisa gawe patining Semar. Merga Semar kuwi pancen dadi klilip tumraping para baju barat. Kula sumanggaken nanging Kurawa aja padha mangko asta wisa lumung entasi perkara ya nggih. Ketamno sangganing para sata Kurawa nderek marang tindak kurang kitang wing padha laku dedemitan sing baku nekseni nggonku bakal gawe srana patining Semar Badranaya. Sembah kula ing ngendhiraken Jengkar Paduka. Capengkarna mawinges-winges katon lelandeping Trisula. Angung Nitra Markata lir kabaranang. Om Yayi sewu-sewu kalepatanipun ing Ngraka tadah wadana paripaksa kula radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kakang Prabu Karna wonten dawuh menapa? Nuwun sewu. Ngastina menika sampun dapuk senopati wonten ing sampun ngadapuk minangka dados senopati ning negari Ngastina menika Nalindra ing Angga. Ing Ngraka pun Basukarna inggih pun Suryatmaja. Monggo pedamelanipun senopati menika kula tansah angajeng-ajeng dawuhipun Nalindra ing Ngastina.
supados dawuh dhateng ngeroko ngawangga, benjang menapa kula menika kapatah madeg suraning driya, tegesipun kula majeng wonten ing peperangan. Mangga menika sampun wonten pawadan anggen paduka selak kepengin nyuwurupi patining para Pandhawa kula nuwun sewu. Wiwit enjang kala wau ngantos sak menika dumugi Sang Hyang Wangsura sampun manjer wonten tengahipun. Kula dipun dawuhi nggih mboten, kula dipun jawil nggih mboten. Mangga estunipun kula menika ngajeng-ajeng. Kula nampi dawuhipun Cai Prabu Dirudara supados kula mejahi para Pandhawa. Pandhawa menika namung tiyang gangsal nadyan kula ijen tanpa ruwang. Kula sagah nyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging ewadene samangke kula sampun kraos jebul wontenipun nata ing ngamangga Basukarna wonten negari menika sampun boten dipun agem. Kula sampun boten dipun anggep. Buktinipun namung badhe mejahi para Pandhawa kemawon paduka Cai Prabu dadak ngrawuhaken Pandya Betari Durga. Mongko durung karuan kelakone. Lah kok pendak-pendak panjenengan menika tansah pitados kaliyan Pandya Betari Durga? Mongko panjenengan dereng nate pisan kemawon nyobi kekiyatanipun ing Raka Nyawangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawatono. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa, Yai. Kula matur ngaten menika supados lega manah kula. Kula nyuntak dhateng gegembolaning raos kula ingkang kula ampet sampun wit kala enjang kala wau. Engga sepriki sampun lega raosing manah kula, gandheng sampun lega. Samangke sampun boten dipun agem malih. Pedamelanipun Senopati wonten negari Astina pilanana kula nyuwun pamit. Bapak Prabu sampun boten napa-napa. Kula nyuwun pangapunten nggih, kula sampun paring pangapunten dhateng Paduka Cai Prabu. Kula nyuwun pamit menawi boten sawetawis lenggah rumiyin. Kula isin, kula wirang. Kula dipun tonton semanten kathahipun kawula ingkang sami nggantung sebo. Sami ngraosi dhateng nata ing Awangga Basukarna ora dianggo ning ngarepe Cai Prabu Duryudana. Kelirana kula nyuwun pamit. Wangsul dhateng negari Awangga kemawon dayu. Wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga sajaipun duka piyambakipun kundur wonten negari Awangga. Kula menika sampun apal kan pambeganipun ingkang raka ing Awangga. Imbanipun penggalipun anak Prabu Karna menika kadidene lilin. Menawi kenging panas tumuli dadi ajir, nanging menawi kenging adem tumuli badhe kempel. Bawaten sampun ngantos dipun penggali ingkang lebet tartemtu benjang sowan malih wonten negari Ngastina. Oh, Duno. Wonten dawuh, Ken. Kula semanggaken kadang-kadang kula soto Kurawa anggenipun ngodol tindakipun Pandya Betari Durga samangke damel pejahipun para Pandhawa. Oh, inggih inggih ngestaken dawuh. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula estaken? Kula semanggaken mongso borong pangraos kula sampun lega mboten wonten ingkang saged ngungkuli kegiatanipun Pandya Betari Durga. Jernyatanipun nadyan mapan wonten ing Jana Luka. Nanging yang Pandya Betari Durga menika minangka dados ganeping para dewa. Ateges sak mangke Pandhawa badhe abenajeng kaliyan para Jawata utaminipun yang Pandya Betari Durga. Oh inggih inggih. Mugi-mugi saged kasembadan penjangkanipun paduka anak Prabu Ngastina nyumurupi dhateng para Pandhawa sampun sirna marga layu. Kira-kira ngono ya Kakang. Oh ya, ya urung mesti. Aja ngono tambah ya mestekke. Oh ya Dek Pati ya tak pestekke. Muga-muga Pandhawa mati. Mati suri. Sampeyan ki senengane nek omong kok sak mati suri ki ming sedih lho. Aja mati sedih ora apa-apa to. Engko terus urip meneh. Kartu marmu, wonten timbalan ing ngadhau. Budhana kang pundhut sing bengsun kundur kedaton. Kawula nuwun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sanata asa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Poromban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Maloro-loro ingkang sampun ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata. Katingal ngirang penggali Sang Nata wau. Thank you.
ana dawuh mopo biyung miji karo anakmu Bathara Kala patobat-tobat. Mumu pirang-pirang dina tansah mutah ngersani ibumu aku. Dina sawengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Mara gage rungokno ya Bathara Kala nalika semono aku sawanane negara Ngastina. Wigatine nanjege karawan sungkawaning Prabu Duryudana. Lah kok jebul? Ibaratnya kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku nyuwun mriksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana. Duryudana matur kelawan ibumu yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning karsa nggonmu kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung piye Kala? Aja gampangke barang sing angel. Aja ngempuke watu ngantoske banyu. Apa yang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin patining para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa. Ora gampang. Mula aja banget-banget mbonmu menehi pangarep-arep karo Bathara Kala. Yen to nganggo wujud kaya mengkene mesthi ora bakal kelakon. Banjur kersaning biyung piye? Mora to gage tontonan apa kang dadi setyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Bathari Durga. Nanya aku bakal wujud Nalendra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang gone nyaketi marang Semar apa dene para Pandhawa Bathara Kala. Wah, yo yen to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kersaning biyung Durga. Mora gage tututana karepe ibumu Bathari Durga iki Bathara Kala. Ngerti karepe biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup nggone dadi srana patine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedihe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ra niat wujud Bathara Kala nanging bakal salin wujud kaya dene wujuding pusaka. Mengko yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Dalan tak sesepe gedhe para Pandhawa biyung Durga. Sesumbar Lendo bumi konceng kumaludha Kuntur katup lumembak penyukang kumambang. Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wah, pancen pinter. Nadyan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa wekasan kowe bisa ngombe ora kitang setithik gedhe bocah Sukerta. Yo biyung Durga mara gage aku gawanen dadi sipat kandel kono bakal marajaya para Pandhawa. Soromaya wonten timbalan ing adau. Ora ketang sak pirangan ketapno para wadya bolo nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi?
mesthine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinanding dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayuh patine. Mula luwih becik gawe patine Semar, yen wis Semar tekaning pati, gampang nggone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh ladal. Menawi mekaten kula dherekaken bidal paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, Jaramaya Jagaya bocah cilik niki ngestaken dawuh diweji. Tara jating plojo kawuryan bus sunyoruri Silastuti Sarjono kelu kalu lunkala tido itu kula kunjuk ngeten. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa, ora liwat. Tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Sinuwun Mandura aturan karaharjan rawuhipun. Yo. Kakang Semar. Slamet tekaku nering sambikala. Tansah pinaring kaning kawidadan. Aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Kula tampi akarya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawah sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang langkung rumiyin kalian ingkang ngroko ing Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Yi. Dawuh sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngroko ing Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi ing Amarta. Wah.
tresno kakangku aku ngatur ki bektiku katur. Ya ya werku doro ndak kompo, pangestripun kakang tampanono. Baladewa. Aku ngaturake basa aku katuro. Ya werku doro ndak tampa. Ora liwat pangestripun kakang tampanono. Tak gegem dadi ake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Ya ya. Arjuna ndak tampa, pangestuku tampanono, Janaka tak tampa pangestuku tampanono. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Darawati, Nala Garing tak tampa. Ya ya, Nala Garing ndak tampa pangestuku tampanono. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Ya ya, Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono, Petruk. Ya, Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakno Pitru. Iki Raden Jangan Nongko. Janaka kok Jangan Nongko ora. Bagong ayo mikir. Wah. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Hasil nuwun Darawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya, Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tampanono nune nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong, slamet pangestuku tampanono. Nune nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa, Bagong. Oh ya dutheke sampean. Wis tak go mlebu. Nggo pengestune kula niku wong cekat-ceket e. Dutheke barang tak gawa nek kula niku kan. Semangat kok. Ah siap ngonten niku wis beres. Yo Bagong, ya wis ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka Sakputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku mung kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditareni babar wisen. Mula nalika semana Kaka Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung? Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabto ari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja. Supaya wimbo gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunan ing lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunan ing batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih boten ngerti, lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplek kula niku namung panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Jernyatane kula niku wis dituwake, wong tuwa niku ana jarwa dosoke metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa ngene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika. Nuwun sewu lho Den, boten nami kula nilar dhateng sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ning Gandeng Semar sing pun dipasrahi anggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening kepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa malah yen perlu Kresna nedya mbantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika
isane mlaku ya mergo kinusiran dening Nata Darawati. Kretolan jaran duwe niat dandan-dandan tumraping negari Ngamarta, nek sampean ora cawe-cawe perkara niki, malah sampean sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten mung Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta niku kasembadan dipun bangun dening Dara-dara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha, sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Neng kaindhakane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Ha inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning kutha gara, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahi wonten Parden. Sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjilo tinimbang ingkang sampun Kakang Semario. Mula bab niki ampun disangga entreng, sinuwun. Kula wis matur bola-bali kali sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh, wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pacoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo dunya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutho, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados, pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso Lembangun Ngamarta bakale rancak niring sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijongko, tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Kresna sinayang manggelung mintonaken tiwikramaniro. Kang mitra neng asto aneng asto. Dereng antos panik bersama Imbal Wacono kasaru praptaning Nalindro ingeng saking telantas sabrang galia galia karyo cingak Kang Samyo Mulat.
Raden Prayitno Semuriris. Semuriris Titiyani Kandayani Trisunya Purnomo Sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sakti. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu, gandheng kula menika derajatipun namung pono kawan. Sampeyan Nalindra. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung. Sampeyan niku Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Nala garing apa iki isih kancamu apa piye? Duk. Lah ngawur, Pak. Aku ora tau srawung karo Nalindra sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok ya aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sopo? Tak kira sopo? Tak kira nek tusi ae, udu. Dedepi adeke lek kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku. Aku Nalindra saka Pudhak Setegal. Wah. Pudhak Setegal ya. Enging sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo. Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Wah, dah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar, ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu mboyong Semar. Kuwi gantine. Negaraku iso waluya temahing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pageblug ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudhak Setegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getihe Semar Badranaya. Semar kuwi manut ora boyong ening negaraku dina iki uga. Kowe to, Reng. Biasane iki Bagong kok wes ya nganggo ganti apa terus sing rol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nolo gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Yo, aku Nalindra Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kok kaya terwelu nyeletak bathukmu iki, Pak. Wah, iya wangun nih, kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Walah dah, menungsa. Sopo kowe anake Semar sing barep insinyur Nala Gareng. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem. Nggo ngapus iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nala Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Loka saka negara Pudhak Setegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku, ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ke taman pegeblug, akeh para kawula ing esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ing negaramu. Mora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe. Kowe mesti ngerti dewa kuwi sing meneh sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung patut bisa ngucap.
arep awakku kuru kaya ngene. Nami ditandhing karo ratu kaya kowe, ganep 10 ora bakal tak tinggal loncat. Gleleng tenan. Hmm? Munia. Dewa sapa wisike? Lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Hmm? Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidhato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep digo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok datang kanggo tumbal menungso padha karo materi sampe padane menungso. Ilanging pageblok ana negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur ngersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Kang Karya Jagat, mula negaramu diparingi pageblok. Pelekke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk Gandrawala. Lho piye kowe? Leng apa? Aku aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya ya men ketok aku ki mrabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedeke kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Mbayang Semar. Ning kudu nglangkai kuandare kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adiku lanang. Ayal gojo karang kardempel. Piro wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi mungsuh adiku Petruk. Langka ana bathange adiku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Noleh ora ana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plenthong. Plenthong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai. Nganu omongane sasak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong nedar katetayan. Ayo, metu jowo. Ayo, metu kowe apa aku sing tekane pancen. Ayo, metu. Cekal aku, jaman. Kae tututana. Lah kok serang srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan kare iki. Wis repot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Lah kok emoh piye? Aman gara iki senengane ngono kae kok semenengke wae dirasake dhewe. Bagong ojo edan. Kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok kowe tanpa belane iki piye? Iki ngopo ya iki? Ora ana apa-apa kok cilis-cilis. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututono. Ayo kok sik alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kaengku sak diajar ratu gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring ngopo? Bagong. Nun. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponakawan gareng mboten? Lho, Gareng iki ponakawanku. Ah, nek kowe ngakoni Gareng iki ponakawan sampean, kena apa? Gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi. Komen do. Apa ya sampean-sampean iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganter niku sok nyuleh. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngototke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Aku sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek Gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati.
aku ora bakal ikhlas, mesti bakal tak bilang. Dulu berkudara dimong gareng bilang tahun suwe ikhlas nek gareng mati, ikhlas nek Petro mati ora ngomong begogok neng kono. Sampean tahu tadi dimong gareng apa durung? Durung, durung ya wis. Ah syukur. Oh jangan nangel lo bolot diwani gitu. Duraku takkan apa? Dara warku dara-dara jana kok jombelani kok sinuwun dara wati kok orang belani. Kusito, aku dibelani gareng dek kapan? Belum. Sama ini kun duwe garwa telu. Ini kun orang liwat nembong apa-apa itu, metumburi apa itu. Iya, saya ngunangi siapa? Saya ngunangi siapa? Saya ngunangi dara permadi. Sama ini aja dicekel dara permadi. Gitu. Dara permadi nalika semantu dileke kali gareng. Gus, niko keng roko. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Bumo Jembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambusane ngakrama niku gegarane ming seneng, keplok tangan loro. Nek isa keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin, niku ora dibujuk gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho. Apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Wela dalah. Iya, iya. Semana aku njaluk pamit tak mirani Nolo Gareng. Saman tahu durung dilawuhi Nolo Gareng? Durung, durung masa dilawuhi. Saman krasa mboten jaman digoleki balane kongso teng Widara Kandhang. Yo, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa, sing gelut Gareng. Saman makin mboten Gareng riki niki sigar sithik nika. Niko kena pusakane wong balane kongso. Niko nek ora gare-gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dheweke labuh labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike gareng nang kono kuwi? Wah edan. Sing ngono aku dilabuhi gareng. Wah keparat. Kowe ora omong. Ora tulu ajare. Wis tau dilabuhi gareng rong. Gareng iki anakku. Waduh klenu e. Wah, saking mempengku. Sinuwun punten Dewa. Piye, Bagong? Saman niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng niku niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Saman mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, heeh ya. Iya. Ya wis yo nonton karo aku yo. Nih, 150 gue tuku tiket. Wih, pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Kok senengane naboki arep menuh rejeki kok senengane beda to, Mas. Eh, Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marahi ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Aslinya duduk aku pak, aslinya Bagong sing iki ramenyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa pak, popo kari, terus apa jenenge, terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Mendelok wayange dadak ditodong popo kari karo rokok semadah. Sapa kowe? Engko tak duduki wonge pak. Ciri-cirine ndasir atukul rambute pak. Eh kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Eh, Bagong kae tututana darat-darat sendiri kok wis takon jawab Bapak Semang. Ranggul munggung ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya munggung aloko oh wah mercece meripate nengok kendele ora umum wah dalah wangun member kue wani
mergo kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngias karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempuke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah. Wow! Bumi langit tangkep. Wis tenang. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Leng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lanak menungso murang toto. Loh. Kowe arep mboyong karo Semar Badranata dadekke tumbal, apa anggepmu sing doting pendono ngene iki ora ngayom karo Semar Badranata? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep tanggo tumbal ning negaramu? Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambyar. Piye? Ku tak banting ambyar. Welah dalah. Mani arep sing tak wedeni abamu. Lena pangendamu. Wah, wow, kurang kaprayetnan ketiban sikile ndara werku ndara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni ndara werku ndara seru banget. Ndara werku ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kaya le. Nandangi dhewe ya modar. Loh iki ngopo iki? Kowe iki ngopo, Gong? Aku arek kaya werku darae. Werku darae, werku darae. Dungkulmu mlocok ora. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Heeh. Kudoro dasar para joto Nalindro Prabu Jayeng Logo. Ya Prabu Jayeng Logo. Ayo Semar tak jaluk boyongan Semar yen wis gletak batange Werkudara. Wah jebol dadamu para. Yeah.
Indoro. Aku ki ya arep hoo ning cara cepet ro kowe. Masa wong mencelot kon ngerem. Setan ora demek kowe. Den. Ndoro. Napa, Den? Pedro. Ngun. Ratune ning tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro. Nun. Wah, kue nembangu. Aduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Nong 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 tak nong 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 dorong dorong kulo werkudur satrio ngaloko boten bakal kasur mungsu dorong werkudur wong gagah lawan sentoso dasar satrio gagah luwe ampo soposo. Doro Werkudara Satrio Sinulung Doro Kulon Doro Werkudara Doro Werkudara. Benak banget ya, benak banget matamu ini. Doro Werkudara ini biar ngono kuwi nek ngene anu kantoko mesti cedak aku mesti Petro kowe nembang kowe dhek seneng banget terus griga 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 ayo terus aku dinyanyake gah ayo nyanyake iya jebol sak gegem tenan. Ya ya wis wis wis. Wong nekat banget iki ora. Nong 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 tang nong to nong tang nong nong. Aku tinggal nanti kwe rasa astajar ora. Petro ini nekat deh ini dagelan patut sama barang tinggal patut wis ben orang ngono ndak ide ne ora ono ayo tatro ayo ya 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 atas lho Den. Iki mau do nanggap apa iki, Pak? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro. Ngatos-atos, Ndoro. Bawono. Wah, dal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembek karo Prabu Jayenglaho. Tiban pusakaku.
Kiai Condro Wirayang orang jebol cacah mojol tundang Nalendra Prabu Jaya Lopo Barat. Sing cetok aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene menengo Petro nggih wis gek tangi sampeyan kira tau nuthuk kula lho ini iki kok ketegelen sing banter banget bayap teruk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nutuk barang lho niki wong tuwa lho Dek ngopo dudu aku sinten Bagong ra ngawur orang ngopo-ngopo kan nutuk sapa ta kowe iki sini tumbah cucuan karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong, rene, rene. Rene, rene, rene. Ngopo ya, Mas? Mas-mas apa? Kowe nutuk ndasku, ngono to. Nutuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Mak prinding ya aku. Karo kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng opo. Kula dereke dara werku dara mungsa Prabu Jaya Klaga. Iya. Mendak-mendak dara werku dara niku kantoko kula tembangke menyang ya presoto kulinane dara werku dara nek kula tembangke mesti terus gregah. Iya. Sare kepati nek kula nembang terus gregah. Goleki kula ngekeki dit. Iya. Niki wau lah tembang kene ku mboten obah. Mboten obah blas mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe den. Munyok ada apa cengelmu kowe
ngapa kowe ngunek ke aku munyah? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang iki ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku ndara werku ndara dadane metu getihe. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu kusune. Kok metu getihe iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep maklepat ta. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Walah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku. Kualat. Oh iya, ya wis ora sengaja. Wis kono gek mangkat ngono. Ndak salah kadohan to Ndara Janaka? Iya. Asem kleru dalane ramit. Gong, oh, aku engko jurus engko jurus mengko. Iya. Kok kleru dal se. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Eh, tak jaganane. Tak nggawa bendu. Ku anggere liwat kene kesusu arep gajul raiku. Brus. Gue modar ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyike ora tangi terus ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, dadane metu gedhe. Heeh. Wah, nek ora tatan jenenge anu aku tak liwat kene wae terus. Ngerti kok ya. Demit tenan. Tak bacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Dek. Belani karo dulurmu tuwa ya. Werkudara wis tak kunjara tak bondo tani lak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Betul, nggih, matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lepat atur kula diagung pangaksami. Iya, Petruk ora dadi ngopo. Peperangan geger to, Lur. Iya, geger piye? Ndara Werkudara manjeng mbelani Bapak Semarjan jadi boyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten jawah Kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah dlewer saking sak lebete ndodo terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya Werkudara piye wis dibondo kali Prabu Jayeng Loga terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng Prabu Jayeng Loga ayo kakangmu ra bondo arep milani prek prek kuwi apa Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga. Dies klekar candak meneh. Antil meneh dies blangsar. Terus Ndara Janaka Jayeng Loga nglepaske panahne. Ndara Janaka kene gendodo srep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng pakunjaran.
kula pun jantung kesanipun Sinuwun Prabu Darma Kesuma Sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungso mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adi kaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Gong, eh? Piye iki? Kok ming nyemene cileme cineh nyemene nyemene. Muga-muga tinampa ning kasuwargan. Kok ora nesu ya, Gong? Wangel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk uang dikeke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip waton nggo kabagyaning wong liyae pati uripe dikeke. Ha ratu gedhe putih. Ha iya ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun kula duwene suwi malih buta mburimu kuwi. Endi to tenanan kowe? Aku ki mung ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan e. Kaget aku. Wong ana orang larani kakangane kok gedun lho. Ambing kagete kok sikile mancal bangkekan ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petruk wis dadi pestine dewi-dewi. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakon ning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Wong nggih mpun. Ya Kang ya, ya. Luweh. Wis kentek anakal aku. Ratu kok ye wis ye. Adine di pateni musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep garis sing kuwasa. Iya kuwi. Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu kok ye. Mbok yo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampeyan ayo gong terkene Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Ah wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi tenan. Dulure entek kabeh. Sampeyan ora nesu babar blas. Wah wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisanak Prabu Jayenglogo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar keporo nyoto. Opo pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara dasar keporo nyoto. Weh nane to. Ih kowe. Ngopo iki, Gong? Aku bengok iki sinuwun tun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe digajol cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono ya. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yang mancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yogya katujuh ing ngene. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron. Yen perlu aja ming adiku sakloron ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Kelakon pencangkamu parat kowe. Bagong napa? Ah, wis. Kula jane niku wong urip anti nek kon nangis. Nang kepaksa dina niki kula kudu netes kelo. Lho. Netes kelo mergane apa? Ah, alah.
Iya ngopo sih, ngomong nangis kok kon cerita. Iya kong. Aku kok nangis aku wis dong. Lakon sing dumadi piye aku wis ngerti kong. Cangkeme garing kok kenal pot. Kenal pot dasmu iya. Bagong ini ngopo? Doro warku doro kepikut yang mungso. Loh? Warku doro kepikut mungso? Le omong ampun cepet-cepet kula malah bingung. Terus? Doro jana kaya kepikut mungso. Belo jana kaya kepikut mungso. Sinuwun Dharma Kusuma sinuwun. Loh? Yai Prabu Dharma Kusuma piye? Ketemu kali Jayeng Loga. Yo, terus? Jayeng Loga Sumbar. Ayo, adimu loro wis tekan ning pati. Kowe arep ngopo kowe, Punta Dewa? Aduh. Sinuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sebab apa? Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adhi kula kekalih. Adhi wis tapi kon menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margi ning kasuwargan. Wae, kakon penjawut tundranta. Jolali. Sing jolali apane? Petro, non. Piye critane? Mboten ngerti wong sing ngerti kok kaya le. Sampeyan napa percaya kali kula? Ndara Punta Dewa ya kepikot dening Prabu Jayeng Loka. Wah, kepalat para mereka jajan sebenarnya. Kon piye kaya ngapa ratune tendangane legane. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Bales kok njur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja estlek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe teklek mbahan nggo bales aku. Iya. Dem-deman kowe. Endor, syukur kowe, sikile dengklang kok arep nendang. Tak endani malah gegeblak kowe kamu. Ngati-ati lho, Tru, mungsuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke gong, dia awasi. Oke. Sekertani bawa iblis anak. Wah, ngewa-ewake tandangu. Wah, kaya ison wanin dilihat persiapan mencawas iklingin. Kowe mikot para pandaya kage Baladewa pandanan. Wah, kelinge panjang kamu kelakon mati dening piye. Kelakon mati dening aku. Kuar mati ni Baladewa. Kuar mati ni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu yang ora tau nanti mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yoga Dipati, dewane pepati. Pengen meruput modar tinjung akhir nyawamu kowe. Bro, ngeligo Kyai Condro Wirayang parandening cipto Sang Begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi Nata Mandura. Parandene nedya damel wiranging Nata Mandura. Cumlorot Kyai Condro Wirayang kenging dadaning Nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiat sangya para panakawan wau.
sukertaning bauna iblis lanet. Wah, nibake panah tanpa tali woro koyong jiling getih wedi mati. Petro, coba parang ngarepanku mikiro. Patra jange ratu kae. Den. Opo? Ora krasa wae iki. Kok aku matur kok isih opo? Sampeyan mboten kraos. Lho, krasa ngopo? Lentuk nanti ya, Tru. Tempo nanti tempomu iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to, gong ora seneng nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget, Le. Iki kok lelakone kok matumpo-tumpo kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi iki. Ngopo iki, Gong? Irama mlebu kupinge. Keri kaya kleban curek. Curek jenggone. Hah? Masa? Menane to? Tenan yakin. Alah, jan kok tumpuk matumpuk tumpuk sak penake se. Ngopo iki? Geng, stin. Ngapa iki? Iki sapa iki nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa iki? Masa? Loh. Kowe ngerti urung gak? Urung. Benar. Edan. Ngerti urung gak? Wis. Oh, terpelu iki. Oh. Sampe nek di kacang panjang kowe ya. Nesu orang misu kok ora medeni reng kacang panjang iki apa ora. Den, apa Petro? Nuwun sewu. Mas pausaken suku nggih mawon, Den. Suku piye? Sukunipun dipun pas pausaken. Lho, sikek sikek ku yo ngene. Disawang ri. Lho iki wah piye Petro kok kaya ngene iki? Aduh. Wah. Aku kurang berangkang Petro. Wah, Ciloko Petra, aku kok berangkang ya, Pak? Sampean boten wujud sinuwun Mandura. Ini, Pak, aku kok nganggo jaket loreng. Ini boten jaket yang sampean salin wujud dadi macan. Loh, enggak. Kok dadi kaya ngaten. Sampean wujud beracan. Beracan karo macan beda. Meng beda gedhe cilik. Nah asine padha. Waduh mati aku. Wah, wis pripun kanane kaya ngenteni. Ki mbok rasek-sekan to. Sik-sekan iki kok. Mung mundur, mundur. Iya, mundur. Karena rada mundur. Nah, rada jembar kok. Usu-usukan wong kelire jembare ra jamak kok uyu-uyukan. Pripun to? Waduh mati aku. Ah. Petro aku tak wadul bapakmu wae Petro. Den Prayetno Sumuriris Sumuriris eko balik titiyoni kondoyoni Angung Trisonyo Purnomo Sasi Hung Petro iki sapa? Ndara Baladewa Pak. Lah kok wujud kaya ngoten, Den? Semar, aku mati Semar. Aku kuwi ratu lah kok dadi wujud sardula kaya mengkene. Merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau. Mancen ora kena disangga entek. Ndara-ndara kula ilang. Dibondo kalih ratu sabrang nika wau.
sampean wujud Sardula Semar. Aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene. Ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura. Yen aku ora iso bali kaya wingi uni Semar. Saged, saged ampun kuwatir. Niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng Walating pusaka menika mboten selaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang. Yo. Ning nek niku mung pusaka sing ampuh, ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten seranane. Seranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun punta Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mesthekke sampeyan iso bali kaya wingi uni wujud Nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan, mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas, yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kandhani anak-anak kula. Nala Gareng, Petruk Bagong kowe keturunan macan iki. Aduh. Piye, Truk? Manut nek aku ki wong bak abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ora penak, Truk. Awake ora penak-penak. Sabloke Ndara Baladewa dadi macan malu aku iki gregese asli. Ki mau kari jen karo Bapak Arjen Bali pengen kerokan no malah ngetut-ngetutke. Kena aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa. Nek nganti engko Ndara anu Baladewa ora tok tutke, iki nyemelangi, Gong. Wah, tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara selawas cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Ah kok muni masuk angin, wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane. Gini wedi ro bapak. Oh wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, gawe aku jek okeh. Ah iya. Wadake. Sesuk-sesuk petas ning piyungan banang. Masuk angin mau Semar ki ngomong cangkeme dodome ora. Karo bapak kok nyangkem-nyangkem kuwi. Ya man dhek ya tegero anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Karo bapane an gedhek cengel ora. Pun mang diturke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petruk Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo trayo. Yo. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang den banting wonten ing Bantala ical wujuding sumping Lombok Abang ana Lurah Semar Badranaya ingkang ora genggang sarikma citrane. Dikeparengake dening sing murbing jagat
kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe, kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manuto. Dikapak-kapake ya manuto men do ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang, Semar. Pinter ngaku wong digdaya kowe mungsu Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Balugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku tak dadekke tumbal dina iki. Ismaya suwanoning abiyantara ulun mongko tanpa ulun timbali apa to kang dadi wigati nira Ismaya. Nuwun sewu ulun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Ismaya luntom karya bumbung tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Ismaya. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi wigatine kita sowan? Kekilapan menapa paduka bukulun? Ngertos dhateng mobah musik ing manah kula. Teka sampeyan dadak nyuwun priksa dhateng ing abdipun Ismaya. Yo. Lamun kita wis matur kang kaya mengkono, yektine ulun kang kalambatang kelawan legetane ati kita Semar. Nggih, monggo kula semanggaken. Sayektine kita bakal mutah kelawan jawata utamane kelawan panjenengan ulun. Gonira bakal minangka dadi pengareping para Pandhawa ambangun negara Ngamarta. Teka dina samengko Pandhawa malah kena pacobaning dewa ingkang wujud Nalindra saka Trata Sabrat. Satemah para Pandhawa ilang kapikut dening mungsu Semar. Kula wonten dawuh. Kita kuwi nadyan derajate ngaceplik nanging kita kuwi titising Ismaya. Wayah ulun. Kita minangka dadi ganeping jawata nadyan to kita mapan ana ing jana luka. Mula sak cipta kita dadi sak sediane kita bakal ana. Apa ingkang kita ngendikaake sarta kita ucapake sayekti bakal kababar dadi kasunyatan jumbo. Kelawan nalika kita sak pejagong kan para Pandhawa nalika padha ngrembug gone bakal mbangun negara Ngamarta kita ngucapake lamun kanugrahan bakal bisa ginayuh yen to Pandhawa bisa ngrampungi pacoban sebab antaraning kanugrahan lan pacoban mono tekane mesti bareng lan ora bakal bisa dipisahake ya mung jalma pinilih ingkang bisa ngrampungi pacoban sayekti bakal nampa kanugrahan kita isih kelingan. Nggih. Kula tasih kemutan bukulun lajeng apa ingkang dadi ucap kita sayekti kababar dadi kasunyatan kanthi kaya mengkono nadyan kita mutah kelawan jawata. Jawata mboya bisa tumindak apa-apa sebab pacoban mau yektine adile mung kudu disandang sarta dirampungi. Mula Semar ojo pisan-pisan katon ringkih kang dadi ati kita. Ojo katon banjur sumende marang pangawasaning dewa nanging budi daya supaya samengko pacobaning itu manduk marang para Pandhawa bisa ilang ya saka kita. Dene urane ya kita ingkang kudu tanggung jawab Ismaya. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Angge nggih. Kita sagu.
dipun selak ana tanpa guna. Pancen iki dadi kewajiban kula, kudu kula ingkang ngrampungi. Lamun kita saguh ngrampungi pacobaning para Pandhawa, sayekti kita bakal dadi pamomong sejati Semar Tampanana. Wahyu pamomong ingkang bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Ismaya bisa momong sangya para Pandhawa lan momong kawula ngamarta lan momong kawula karang kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sasampunipun nampi kepareng kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka surti ting ati-ati duga-duga digawa Ismaya. Sang Resi Janawi Suto. Lah sinuwun Darawati. Yo, Kakang Semar. Aku ingin tansah ngulatake marang Kakang Nayantaka. Geger karang kadempel bareng ndak sawang Nalindra ingkang ngamuk mau ora sabaining Nalindra. Mula banjur aku ngoncati karang kadempel aja nganti kepirangan nata Darawati. Lah kok jebul Kakang Semar uga oncat saka karang kadempel sajake sowan Sang Asih Prana. Sinuwun. Pancen ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang paring dawuh dhateng kula. Kedah mekaten lampahipun para Pandhawa anggenipun kepingin kasembadan lan rancak anggenipun bangun ngamarta. Kedah saged ngrampungi pacoban ingkang dumadi wonten karang kadempel. Terus ngendikaning Sang Asih Prana piye Kakang Semar? Kula karo Samsen sing dhewe kewajiban kudu ngrampungi perkara niki. Sampeyan kali kula ora kena pisah mergo sampeyan iku dadi pengayomaning Pandhawa, kula dadi pamomonging Pandhawa. Awi, tetunggalan manunggal ngrampungi perkawis menika. Ayo Kakang Semar dak derekake. Koro sageter kene dunganing kung lir wuwu sing pene banco ora teko to kaya mangkono Pandhawa ingkang kinunjara dening Sang Nata Prabu Jayeng Palugon. Thank you.
mangung sereng soto kulo. Kon dadak kendel nolo garing wonten dawuh. Petro wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Wah, jebul isih kinayoman marang panguasaning para dewa. Ketitik ora kendhat gon kunyuwun marang panguasaning dewa. Dewa paring pituduh. Iki jroning alas ndak sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa. Nanging iki pakun jaraning para Pandhawa nala gareng. Napa nggih? Petro, iki kunjaraning Ndara Pandhawa. Weh, apa nggih? Gong, apa nggih? Burung. Iki pakun jaraning para Pandhawa. Weh lah, apa iya? Heeh. Pon macan niku gak dipripun carane supaya iso ngeluari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi uni Ndara. Ya to laruta saking godha Sang Kuru kula. Ya namutusa Sang Sri Cancut Taliwanda. Sardula kedadosan Sang Nata Mandura. Sigra nebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra. Satemah jebol wujuding pakunjaran. Katon ngalela Sangya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi uni Nata Mandura Prabu Baladewa. Aturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun Koko Prabu nggih dawuh sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun pancen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi dunungipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekedhik jumuluk. Dene samangke sampun pinang ya lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih kepareng sugeng apalipurna Yayi. Iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun ngapunten kula wau kula ngoncati peperangan. Kana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalendra Sabrang mriku kula wau mboten sagedipun sangga entheng. Yo nganti pun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar Jumbo kan ngendikaning Sang Hyang Padawenang, ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara. Iye. Mbah arep utawa Yayi Haji kadang musepo iki gendongen kondur nyangkarang kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka krasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Iye. Nderekaken Yayi Haji kondur dateng karang kadempel. Lah ratu kae mau piye? Kula ingkang saged tanggal jawab Koko Prabu. Thank you.
sing langit kelap-kelapaton lerekin sanging risang mawe gandrung. Wah, Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, derek mangayu bagio sekerti jumurung. Wadyo polo bekas hancim setan. Ing mapan ning dandang mangure dina sapa bakal mangan daginge Semar. Iye. Lajeng bareng Paduka. Ora bakal kaya macak. Acokote jangkane Semar renggal tekaning pati. Harus maring jajalan at. Walah kok jebul diapusi harus Semar. Ilang wujudnya Semar Batranaya mengwujud lombok abang sumbinya Semar. Wah, amok legane atiku. Ton seko kene we kledang-kledang we ngapusi Prabu Jaya Balukon. Wah, Clorong Candra Wirayang mati dening aku we Semar. Wah. Iya pak, keneng pak, ora. Seneng nempet neng kelek. Ya syukur mak terata pak. Iya pak, keneng ora pak, ora. Waduh, mbok mau keneng. Gus, bagong ulambine ora. Bapak nih kok malam mbok mau keneng. Petruk panah iki ora sebaik nih Petruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isik. Jolo-jolo kepengen nucol soko tangane Semar. Lah pripun diwangi napa pripun Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah. Larang. Sopo kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala, waduh Bathara Kala. Kowe nek ora niat metu ngono, ngono, ra opo. Mengirokke omongane kakane Surandide. Aku melu kaget ya, mer kok seneni ora. Waduh, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora kok culek mripatmu. Ya wis. Nek ora kanggo terus iso carane ngalahke. Sinuwun Darawati daturi tindak mrene nggih. Wis Petro mbon. Ning endi? Ning mburi sampean. Sinuwun Darawati. Emang jamana mangadili nuwuh. Ana jasmintan ingsun jagat paisan ing Ubadara. Kedian tonjo tenan truk yakin asli karo lethong iki mambu iki truk karo lethong mambu iki ora Petro wong edan kon Sinuwun Darawati Petro ana apa tindak mriki iya niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Mergo kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Ratu Darawati, lho.
aja mbok sawang ratu Ndarawatine nanging sawangen. Aku iki Sang Hyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu ya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandhing awakmu wit saka bebathuk nganti jejempol sikil. Kuwi ukara caraka bali apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Aduh. Yen kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong karang kadempel. Bathara Kala, kowe dewaning Angkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningale kawula karang kadempel luwe-luwe. Sanak kadang mitra kawruku sing lenggahe ning temuwuh sakiwa tengene kene Bali. Men kene tentrem ayem rukun lan tansah madinamadan daya dinayan aja mbok gori godho. Ya aku njaluk pamit. Aku ilang tak kedhe pake. Iki Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu swaramu kok pengen ngambung. Edan iki opo iki? Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengen nyium dirimu. Woi, edan aja kemul. Ayo mati. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mulo ambune parfume ora paling odoron. Atau padahal parfum kuno banget odoron. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Atau apa? Ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit Kang Semar. Ora pangling Petruk iki. Wah, cangkemmu. Iki ngapa iki? Wah. Satriya nunggul pawanan. Raden Rotokuwer. Warakudara, Warakudara. Wah, ayo ora nrimake ratu Gustiku Uncali Tunggak. Terus rampung. Wis tak rampungi. Wah, wow, ora kondo bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling sing cilik-cilik niku. Wah, aku golek keringet. Jagat
tumungu-mungu paneng sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung purno den karang kadempel pun padhang Pandhawa monggo kula dherekaken miwiti mbangun ngamarta ya mugi-mugi tansah jayeng bawana manggya katentreman manggya karukunan manggya kamanunggalan lair lan batosipun ya Semar purnaning Gatisura Sudira Jayangrat suwuh brastha kaping 10 Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara